Oh, warnanya cantik. Iku panas melonyoh neng lambe, Mbak yo. Iya. Persiapan pulang ke Indonesia. Ini kerdus ya teman-teman. Orangnya ndak pulang, tapi kerdusnya pulang. Sita terlapan kita ike ye fang jia itu ya. Jangan ke ita ke itu lai ya, ke ilai mau menciao, ke ilai ciyong he. 带嘛哈，带人都。我要请我的。请什么？你请客啊？请什么客？请西达。现在没有钱了，仔仔。什么腌制的面呗？哦，是kapas kalau Mbak。我银行家呢，这这段袂当入来。啊，对，我到遐等你哈。当时要来，唔知影来。对啊，几秒啊，几十秒啊，对呢，这天在变啦。有时间准备，就为这个地动无做迄无，唔知伊偌久要来啊。对，你方太佫知伊讲偌久会入来。你这地动你无入来。话来就来，话去就来。对啊。尽管的听众朋友你们好，我是王大伟，不要忘记我们绝对的可以成为多努力，减少使用保利填塑胶袋，可以帮助环境。发现，让我们一起动态灌溉整个大地。现在收听的是一起做环保的好朋友警察广播。Iya, Mbak. Oh ya, enak-enak ah. 这个不要这个。Iya. Kanggo tatakan sing paling ngisor. Emang gak dikei ngono kae? Apa plastik? Kanggo alas iki paling nganggur gak enak ya? Nek kuwi nek arep mbok go balik kabeh wis ben ngono ae. Iya. Sak usah dibuka. Jadinya ono anune cap-cape. Soalnya itu kan dikei. Oh, diguaki kono. Ini ono cap-cape. Iya, engko terus gak oleh iku. Dodolan lho iki cek mati. Sing enek kaya apane anyar-anyar dibuati. Iya. Ini tuku kardusmu nanggung banget. Ya ora? Ini sik nomor sik gede. Ora. Geden kok piringnya ama mlebu rene ya. Iki jaket war mbok go balik Indo. Iya. Ora mbok nggo ning kono. Kirang kok ono loro sak. Sing sampe. Iki arep mbok go balik Indo. Iya. Kayak 那个哈，那个黄道益哈，还有一瓶新的哈，送给。有新的。送给六嫂黄汤。以前阿妈跟他借一瓶，我们要黄汤。好，放在这边。Iki gede ngene gak kaya. gosek paling. Ini sore aja penuh-penuh. Iki sampe kawakne. Iya ngene, Mbak. Ben ora penyok. Iya, iki nek kok diiseni apa ngono. Diiseni apa? Ya jilbab-jilbab ngono.
Kuwi sik iso disumpeli gombal sik, Mbak. Engko wajane kok sik sumpeli gombal cilik-cilik sik. Ya nek cilik-cilik disumpel-sumpel. Cukup lah ya. Kok ora ngerti. Ku nek kurang njaluk disumpeli apa karo mbuke. Gak kegedean anu ini loh. Nek misale sampeyan iki arep tuku apa ngono ya iso, Mbak. Omahe biyen ning toko kuning kono ya nek, Mbak. Ning ndi? Toko kuning kono. Sampeyan metu jalan-jalan. Bengi ngono kae metuane. Taiwan lo barang oke. 对，你要站得下去，然后那边看看还有没有好的衣服穿回去给你妈妈看。 Iya, kok didelok ya. 对啊， Amas sing ngasih apik. Sing ungu kok kan apik. Iya. Ukurane amas. Iya ora apa-apa delok wae. Iki karo. Ya, iki buntel neh iki. Buntel neh. Bentel iki. Iya, kan oleh diitek-itek ngene kan. Sik anu. Sementing nek label-label ngono diguati. Engko nek wenine muni titit dibongkar engko. Aduh. Anu. Apa nih? Boleh teh aman. Iya nang. Oh, kan iki aman teh. 就得锅子那个太太说要送给谁的？ 他要在哪？ 哎呀， 如果他。 nah ini baju Amas semua dibuangi kok ini. Nggak ada yang mau. Mbak Sita mau ya silakan ambil. Iki apik sik anu. Ya ciko. Nah ini semua diberesin ya. Iya nek ibaratnya tertekan ya aja gelem oh, Mbak. Iya. Iya. Persiapan pulang ke Indonesia. Ini kerdus ya teman-teman. Orangnya ndak pulang tapi kerdusnya pulang. Apa mau sing mlebu? Nganggo pulpen nek iki, Mbak. Gak oleh nganggo spidol. Jaket celonane merah piro. Iki lo nulis alamat Jadi neh. ini jere Ika gak usah ditulis gak apa-apa. Tulis oh gak apa-apa dicentrangi. Oh, dicentang. Oh, dicentang toh. Ayo, tulis nama. Namanya siapa? Namamu. Oh, Rosita Dewi. Paspor. Paspor barang. Iya, ya. Nah, ini kita nulis alamat. Berarti Ama seminggu wafat terus sampean pindah, Pak ya? Hitungannya seminggu kan? Ama minggu wafat toh. Terus sampai Senin lunga. Kene. Mau pira nomornya? Sing anyar, Mbak. Kan enek sing lawas karo sing anyar. Kan dia enek loro. Oh, aku kartu vaksinku kan mbuh parane. Iki sing anyar apa sing lawas? Ini kerdusmu tadi totalnya regane piro, Mbak? Regane 2.000 piro ngene lho. Oh. Nomor endi, Mbak? Ning kene lho enek nomor ARC, nomor nganu, paspor. Iki F9 iki ta. Nomor HP, alamat sing kaya mau meneh ning HP mau. Iki kan nindes tulisannya teko ngisor. Iko nomor HP Mbak Nano. Oh iya ya, Mbak ya. Oh iya sih, Mbak. Tambah ayu. No, so. Ora yo enek sintiane ya, Mbak. Kan ono sintiane sing sebelah situ Oh. Nomor HP-mu? Yo ning kono. Iya, sing iki ono Sintia New Taipei lho yo. Oh, gak apa-apa nek kene wis anak New Taipei ya. Oh. Itu apa nih? Alamat adikku. Iku, misal dhewe iku. Sing kapis.
631 ya. Sepia. Dia nyaluk nik barang, Mbak. Nike kakakmu, Mbak, adikmu, Mbak. Nik. Nomor identitas KTP. Oh iki ning KTP niki ono. Tisno Negaran. Telepon. 62 Nomor teleponnya kok? 62823.哦，有那个是的，你这一件你这个你这台湾的，台湾要这个冬天的衣服，有冬天的那个比你这件好，比你这件好，要贴你们。不然你到那边人家没有给你衣服，你也没有对啊，没有冬天的可以穿。你先马上去。跳 Ku sih naik ke do. 哎，一起抹腮红啊，不红红，不是啊，原来红的哦。花了啊。啊，安尼啊，伊吼，伊，伊有抹粉膏，啊，佫一个红红，啊，伊有抹粉膏，伊会给你。 Pira? 少年十岁，你一个少年十岁较甜啊。伊吼，伊讲伊面来红，伊迄就共抹粉膏，你也免看，因抹因会。 Tujuannya neng di, Mbak? Jawa ya, Mbak ya? 还有，你年轻10岁呢，年轻10岁，啊个抹裤吼，哎，现在漂亮多了，我要过要配合你啊，哈哈。 Terus gini ya. Nik, Mbak, nik, Mbak. 顶外套我嘛遮的， Oh, sakmono dawa nih. 我要配件，我想穿啥看。这迄个险啊，穿啥比你即个伊自出门吼，嗯，自红请就拢互迄有钱人去请，伊换衫位拢有钱人，伊对因迄个40岁啊，迄号黄迄个088. 因兜来咧做啥物官？ Sakmono dia, ini wes ya, Mbak ya? Nomor telepon karo nomor HP kan podo. Kalau saya kan nomor telepon omah gak enak. Baju atasannya piro? Sengawur lah 10 nih ya. 一个煮饭，一个饼， Kira centang-centang ae. 一个 Jumlah, Bu. Jumlah. Ngitung yuk. Ya gak apa-apa ngawur ae. 一个开车的， 30. 报应啊， Celonone 拢要去的。 selawe. Sepatu enek ora? Ya gak sampai selawe lah. Pakaian dukurane mbek celana malah. Ya gak 啊，伊 apa-apa. 吼，我讲吼， Sepatune enek ora? 出去开会， Tas enek ora? Tas ono. Piro? Siro lu. 啊，别别， Telu koyoke. 伊就地， Tas telu jakete piro? 死会就伫遐。 Jakete ono 做几年？ 7 8. 少钱啊， Gak apa-apa ngawur gak apa. Anduke enek piro? Anduk ono si telu loro. Selimut, Timut gak enak. perlengkapan mandi, boneka. Ono loro. Snacknya gak enek, Mbak ya? Jajanan gak enek kabeh ya? Gak enak. Gak enek. 本来就水啊， Alat dapur enek ya? Ya wak Telu, pancine loro. Gak enak ya, wis ngono tok ya. Wis ra apa-apa diisi ngawur ngene gak apa-apa. 我来三等下伊就要看，来进口就来。 Wis kan nindes sampai ngisor iki. Kok namanya sampean? Tanda tangan pengirim, sampean tanda tangan. Terus sampean ngisore tulisi Rosita Dewi ngono. Ngisore ya. Kayak ning Indonesia ngono kae ya. Bukannya ning kayak iya gak apa-apa lah, sak isore. Iya ora apa-apa. 你有啥？你当阵你讲我妈妈，你摕一根伞，我我妈妈，我有呢，无我那个我还， Wes. 摕我妈妈带你回去的。我来了，我买足多转来啊吼。 Gue pengen yang telepon ngono ben nang dijikuk ngono. Senin isuk kon jikuk ngono. Soalnya aku arep pindah ngono ya gak apa-apa. 我知啦，很小气，我知很小气吼。这边又怎样？好爱个电视，我中间去了吧。 Sing arep makmu apa iki? 一个3个，我拢对，拢要3罐，对啊，真痛我着。对喏，啊我买三啊杯。你要3个，阿爸我来讲，你我要买啥呀？即摆开放啊，免买。哪有啦？即摆人去香港去
头去人摕上就有啊。哦，这是他们找人不来，找人不开，我们这来的。太太肚子饿了，饿了饿了。现在要买东西。我要出去。好，太太要在市场买，也可以现在吃呀。哎呀，那个我不能动哦，我不知道哪里要丢掉，是全部要丢掉。是我没有等力气了。等太太对对，对。啊也可以啊。等一下我丢掉不那你对们自己看要吃什么，先去吃吧。啊。阿哥的。他要去市场了，买面面去的。那家吃，吃阿米。这个刘上要不要塑胶袋？要不要塑胶？我这个要换这个。Anak kresek orang? Oh ya,可以放进去里面。我说你穿得过啊你年轻十几岁了，漂亮。那本来还没结婚呢。现在啊，真漂亮啊！你现在很漂亮啊。现在30岁了，30岁了。看得出来，你无感觉吗？也做少年的，肯定啊。他的演技不好接啊。那个看起来也小气，还没结婚了，看不清楚。他比较怂啦，安尼吼，安尼就较怂啦。 Tapi kan ora ketok, Mbak. Sampeyan ora ketok nek wis duwe anak gede. Sapa sing ngerti? Nah, ibaratnya ning Taiwan ora nek sing ngerti. Wis rabi apa urung? 真好，看水啊。 哦，刘上那这个啊，那么红这个啊，好吗？洗碗好啊，干得转好啊。你们不要的呀，我就拿回去呀。这个是要睡觉，不要不要，这个要睡觉啊，是布啦。这个布啦，这个布哦，这个布，这个是布，你要吗？不要我，说叫他拿回去，你不要。嗯。这个可以放在桌子上。对，不就创意。对，可以。会不会？啊，是的，你要在台北市的话，就多多联络嘛。姑姑那么疼你，哦，我说，等下给姑姑。 Ada. 我哪有两边马仔啊？啊。 对呀，以后Sita的老板给他1个月放假1次啊，这样可以，他可以出来啊，可以来我们家，可以来去永和。赖嘛哈，赖人都。我要请我啦，请什么？你请客啊？请什么课？请西达。现在没有钱了，太太，全部都我寄回去你。没有钱，过年真的啦，压岁钱那么多，还没有钱。都不是红包，那个全部我寄回去你。因为现在我盖房子而已，要结婚了。真的，我真的没有骗。是啦，那个是另外一回事了。现在要走了，离开这个家了。嗯。你要请客，请他。 没有。这里有老板娘。老板娘要请客啊。你要请客。嗯。你要请客哦。嗯。那么漂亮，现在漂亮啊，请客。什么客？请什么客？好了，太太吃饭，现在吃。吃饭呢？现在吃太太。赶快去吃饭，赶快回来。 从 aplikasi ya? 无嘛是爱清掉啊。嗯。 Nek kono padahal ya iso tuku ya. Nggone kaboten. Iya. Iya iya. Nek kadang wis ngomong ora dikeki, apa meneh ora ngomong. Alasane ora nek sing jaga lah iki lah iku. Kene lah kuwi bangun. Nah, bismillah ya, ini ya. Ini adalah sin ramyeon. Rong bungkus, Mbak Sita 1, aku 1. Dek bakul lah. Terus pirang-pirang tahun Mbak, ora cuman sekali 2 kontrak ya. Neng Taiwannya suwe banget lah. Sampai arep balik trauma wedi ya. Wedine nek gak duwe. Wis ono wis mari setelah 8 tahun, 9 tahun. Iya arep balik iki abote gak karo-karuan. Engko terus aku ning desa arep mangan opo? Pikirane ngono. Soale kulinane wis nampa gaji. Iya. Ya barang ning Indonesia arep mergawe opo?
sasi untuk 10 juta ki terbaik gaya nopo. Mesti kan ngono pikirane. Cara yo tenan, Mbak. Kok ngene yuk. Aku nyapa ku Masya Allah. Diolesi obate mbokku kae ya. Gak mbok gawa obate. Obate gak mbok gawa. Bawa ya. Ya digawa ya gak apa-apa. Cuma jeglok-jeglok, Mbak. Kecewa banget aku. Caranya alon gitu. Putus-putus, Mbak. Sinyale mbuh apane ya ning kene iki mlebu omah kene iki no. Padahal ning omah Sinyale pedhot-pedhoten kan pancen. apa wifi kuwi mlebu HP ya. Ya ora. Oh, warnane cantik. Iku panas melonyoh ning lambe, Mbak ya. Mangan panas ora iso. Iya. Aku gak iso panas temen-temen anget-anget ning kare. Mruwonyoh ning lambe ya, Mbak ya. Ngono ndoke kan wangi. Aku ngono nek ning omah. Nek aku tak anu. Mentah ngono kae ya enek. Ya dakalane aku ngono. Oh, cantik. Nah, kubisnya masuk ya. So arku barang yo rene sik. Kan arku arep dituki barang ndek ya. Apa sing ndek gelem arep dijiko. Ndek arku engko yo ora yo sok nenek waktu. Lek gak anu gawe. Iya nek pas gak sibuk ndek pengen lemari apa pengen opo pengen. Minggu paling yuk. Biasanya Iya. minggu kan libur deh. Iya. Terus misalnya sampean arep blonjo jajan ning njaba ngono kerduse sampean tukune nanggung. Iya. Kudune tuku sing gedhe siji nomor 1. Arep tuku apa iso dilebokno bleng-bleng-bleng. Wajane ama piring lah wabokno. Piring wedine pecah yuk. Iya ya, aku ya gak maketno piring Mbak aku. Tukune stainless ngono kae mangkok ayam ngono kae aku tuku akeh. Kena iku sik lah sementara. Sok maket. Biasanya pengen tuku quaker sing anu. Asine enek Mbak ning jaba enek ning PX Mart ke enek. Ana sing ono buah-buah ngono ku yuk. Masa? PX Mart ora enek. Nunak-nunuk ngono kan ora dibuang-buang kan. Nyemak-nyemak ini rasanya malah kan mateng, Mbak. Piringku biru. Piring ben ketok. Ini sebenarnya ya anugerah ya, Mbak ya, iso petuk wong Indonesia ning perantauan. Iya. Kerja ning siji majikan iso petuk iki ya anugerah lho, Mbak ya. Terus akhirnya Ana yuk sing anu yuk. sak omah wong loro. YouTube yuk. Wong sak omah wong loro. Tapi sak omah wong loro ya akeh ora rukune asine, Mbak. Tapi nek adoh niki malah rukun, Mbak. Percaya, Mbak. Ade bendina malah tukaran itu mesti. Iya. Asine Mbak Sita seneng sayur karo ndok ya? Aku nek neng aku biyen yo ngono, Mbak. Aku merasa aku nek neng majikan anyar, kira-kira nek majikane pelit, yo berarti hitung-hitung diet. Ya ora? Ben cantik ya, Mbak ya. Tapi iya, amin. Tak kira nek majikan apik yo malah gendut. Bayi-bayi kabeh ya apik. Malah gendut ya, Mbak ya. Anu tapi yuk dikontrol yuk kabehnya apot lho yuk nek lemu nemen aku. Ya ora nemen-nemen iki kan yo lemu, Mbak, termasuk yo. Gur bebas ngono termasuk. Tak pokok iki Bu. Mlakune kaboten sing aku. Aku yuk kepingin apa. Sama sakmono kurang ora? Kak. Mas kayak iki tak kira. Sampean harus sepiro? Aku ora ngerti ya ukurane sampean. Sampean mbok kurangi kayak aku. Oh, tekmu diuti yuk. Ya ora lah, padha ae mine padha ae. Sampeyan nek ngirone kokean mine kayak aku. Aku sepiro. Saya maam sih ya. Nggo karep wae yo. Iya, gak apa-apa. Ini porsiku lebih gede ya. Makannya sedikit. Saya maaf ya. Mas maaf, Mbak. Iya, Mbak. Ayo. Ayo, terima kasih ya. Sekarang waktunya kita makan, teman-teman. Kita beresin, nyonya yang beresin bajune Ama ya, karena kita nggak tahu mana yang dibuang. Ini kita makan mie, nyonya aku beli dari luar. Ini bersama Mbak Sita. Mbak Sita diet ya, Mbak Sita ya.
Jadi Mbak Sita mami sithik, ini semua dikasih ke aku. Halo, ndek ku yo mbok kek akeh. Iki 1,5 porsi dikekno aku. Beras iki lho. Lana fi marosak tanah wa fina banar amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang ora, Mbak? Nek kurang tak kei nah, Mbak. Kak ya. Mumpung sik resik. Kak. Iya. Nah, kita doakan semua teman-teman, Mbak Sita akan pindah majikan ya, Mbak ya. Jadi setelah Ama seminggu wafat, Mbak Sita di rumah sini, siap-siap barangnya, terus agent kebetulan penyonyaku itu Mbak Sita mau langsung diambil karena Mbak Sita wis dapat majikan. Mbak Sita jaga kakek di rumahnya ada neneknya. Jadi sepasang suami istri. Bismillah. Semoga jodoh Mbak ya. Semoga majikannya apik, jodoh. Minta doa nih teman-teman. Ketika doa diaminkan 40 orang, doanya menjadi nyata Mbak. Pokoknya doakan Mbak Sita mendapat majikan yang baik, lebih baik lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Misin ramyem dimasak nyemek seperti ini enak teman-teman, lebih terasa daripada kuah kebanyakan. Kalau saya tuh suka makanan tuh yang rasanya itu rasa kuat, rasa kenceng kayak gitu. Kalau orang sini tuh nggak mau teman-teman. Orang sini nggak mau terlalu asin, nggak mau terlalu manis, nggak mau terlalu gurih. Sukanya yang hambar. Tapi di rumahku Mbak ya, aku masak ke asin karo Cece diumbah Mbak. Mbokku seneng asin, adik-adiknya seneng asin, tapi Ceceku gak seneng. Si aku kan ya seneng asin. Mbok goreng. Nyeduk loro apa rong anu ngono cedukan. Oh. Tak anu tak ning tengko kene. Iya ngono ya. Iya, Indonesia kok Mbak mangan sego rasane kaya lebih mantep. Mangan aku biasanya mangan mie barang ya tak tambah sego. Oh iya. Jadi anak ada melotong. Iya. Iki kan iki tak geprek ndek. Sampeyan tuku sing sak paket ngono ya. Lah kok ombenane gak mbok ombe? Oh wingi adem. Sampeyan tukune bengi ya? Oh.
Iya. Soalnya ibaratnya kurang mangan ya iso tuku panganan yang uber ya, Mbak ya. Saiki donya iki gampang, Mbak ya. 是的，那一件棉被哈，阿妈在盖的那一件棉被，那一件丢掉，不要留，因为它睡过了哈，比较有细菌。 Semua yang itu mien be. 里面呢，蚕丝被啊， Oh, sing kapas kalau 那 Mbak. 一个你那个床单已经给它洗好了啊， 好了， 啊里面的那个棉，哦，那个没有里面啊，我没有盖它里面。 Meo tadi, naga meo di mien. 没有里面。 Naga mien 在一起因为。阿妈的姑娘那个很重，阿妈不要。哎呀，那个给它丢掉，那个都不要。 Sing koyo kapas sing disumpel ning durune ngono kan, Mbak. 啊给它丢掉，不要了。 Tete cepat lo ah. Ah. 我们煮泡面了。我也一样是吃阳春面的，这个是韩国的，好吃比较好吃。好吃吗？不好吃。好吃。这个辛拉面了嘛，姐姐。好吃。面比较 QQ。 Q 的，这个中文也很 Q 啊。对啊，这个西带怎么样？还没煮大姐。嗯，这个也很好吃。有。我们家有啊，嗯。我们家有，本来过年要在这个过年你在。要拆给他们吃，都没有时间吃。对。东西买太多。太太很会买，买太多了。这个还可以放，姐姐。还可以放啊。还可以放意面。哎呀。 等一下有慢慢来，我们带回家。对。我们还有常常来阿妈家，不是马上都不来啊。对。我们这个锅子也要带回家。嗯，对啊。都是我们家的。那个以前好像卤猪肉、卤猪脚的时候带来的，你看很多，这个都是我的。好。Kadang rumah ini pada nyumpel-nyumpeli ya, Mbak ya. Ning omah lo panci ra karo-karoan si adikku balik neh. Terus terus PO kabeh ngono gak mungkin ya. Ya pernah, Mbak. Maksudnya ya perhitungan, taraf perhitungan. Iya. Kabeh yang nggon dhek. Hả? 还有啊，里面还有啊。哦，还很多。啊。嗯。好。的啊，我买回来的。好。Alhamdulillah ya Allah. 很凶啊，阿妈洗的很少。好。一斤那个还漂亮了，还可以用了。对啊。Sita 进来的时候啊。对啊。对啊。好。我们Panasonic aja jadi ya.那个是还可以放很久啊。哦。没有什么坏掉。对啊。它这个三洋的也是还可以放很久啊。哦。它这个也是新的啊，最起码要洗10年。对。Hah? Gak ngerti.